hari ini spesial spesial 17-an ya. Kita mau akan menuju nenek yang juga tinggal menyendiri jauh dari perkampungan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang semuanya. Hari ini spesial spesial 17-an ya. Kita mau belusukan mengunjungi nenek yang juga tinggal menyendiri jauh dari perkampungan. Oh iya dah. Ayo dulur-dulur, ikutin perjalanan saya mengunjungi nenek-nenek kita hari ini ya. Insya Allah hari ini kita akan mengunjungi beberapa nenek kesayangan kita ya. Kalau enggak dua titik ya tiga titik, insya Allah. Lihat waktunya nanti ya, waktunya cukup kita bisa mengunjungi tiga orang. Karena walaupun tiga orang jaraknya berjauhan, jauh-jauh. Yang satu di tengah hutan, yang satu juga di pelosok. Arahnya ya. Sana. Yuk kita langsung berangkat ya, doakan lancar semuanya. Oke. Merdeka! Merdeka! Aman terus.
kota Surabaya. Bapak itu apa di? Alhamdulillah. Alhamdulillah, lagi sehat ya? Boten. Boten apa? Boten dulu. Bapak itu apa di? Iya. Oh, oke. Ayo. Ini dilepas dulu ya. Halo, Alhamdulillah. Alhamdulillah, Mak. Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah, alhamdulillah, ya Allah. Matur nuwun Gusti Allah. Ya Gusti Allah. Anake salam sik. Alhamdulillah. Nggih, sehat-sehat iki, Pak. Nggih. Gusti Allah. Mboten tenan niku, Pak. Mboten tenan apa? Alas. Emir ya. Nggih, mboten tenan aras. Mboten. Oh, mboten alhamdulillah. Nggih. Lah. Salaman ta, Mbah. Nah, pun ngoten nggih. Nah. Waduh, nggih, omahe anyar, Rek. Nggih, embem anu. Ganti cagak. Oh, nggih. Nggih, niki cagak. Wis, nggih, nggih. Monggo. Nggih. Omahe pokoke enak iki. Ya Allah. Oh, niki tutup ganti mriki lawange. Nggih, cek rada isi. Nggih. Ganti ini lho. Nanti tanda kali, ngerti gitu. Nah, ini apa cepat dong, wes. Lah, aduh, cema, lah ngasuh cema, mak. Aduh, ini tadi perjuangannya tuh yang naik di bawah itu loh. Wuh, alhamdulillah lolos, lolos naik, goncengan naik. Wuh, wow, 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 wow. Aku seperti roto. Wes, satu kata buat Mbak Win. Is the best. Istimewa. Tapi ya tergantung jogine lek best. Masih sepedepen lek jogine koyo mentok yo. Ampun. Ngapa ngomong mari lapo ke telepon. Mari kok suwe temen
Ya wes kita istirahat dulu sih ya. Aduh. Iya. Luar biasa ini hari ini tadi. Badut. Badut itu apa? Bentok lanang. Oh, bentok lanang ya. Pangas, sik pangas sok tedatet boe, sik pangas. Goreng tahu. Tunggu. Nah. Ah, pangas. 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 Pangas, pangas. Pangas. Panas. Jangan panas. Wah. Kan golek lomboke mari. Nah. Masa boten sami, Mak? Kulo. Lah. Maeng bilang, ya Mak, ya Mak, nih lah, nih ya, nih ya. Rene sini ya, jeneng iki. Mak tadi bilang banyak orang kesini.
Tapi enggak sama, enggak kayak Cak Budi jarene. Lek Cak Budi nopo ya nopo, Mak? Cak Budi. Ya nopo? Enggak iso tersambung. Budi saged sambung, nak Lina saged sambung. Banyak orang kesini, iyi, tapi yo gak kaya Cak Budi, Mbak Lina, kulo boten jare. Nggih ya. Gak podo, Mbak. Sami tiange. Lah, kulo lur ngerti ya saiki, wis paham ora? Dong apa ora? Jadi Cak Budi Mbak Lina iki moro, ora meke sekedar ngekeki rezeki, tapi yo ngekeki perhatian kasih sayang. Nggo ati lah intine rene. Hati sing tulus. Ana, makane dikangeni terus. Pamit namae. Dilu-dilu ae. Soale iki adek iki arep ngunjungi wong telu. Hari ini kita akan mengunjungi 3 orang. Kita bagi waktu. Kita pamit ke mae. Yo. Lho, cek kangen-kangenan iki. Yo, kangen-kangenan ono wis. Wis iki. Yo. Wis. Cek iki mae wis. Wis muga-muga berkah dari mae, dari keluarga. Wis alhamdulillah mae akeh sing bantu, mae akeh wong rene sing ngeker rezeki alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah, nggih. Nggih. Kula tak doa kriye. Oh, nggih, ndonga pasti mak kudu ndonga iku wis. Yo sik iki. Iku diterima sik rezekine marang ora ndonga. Titik-titik engko blonjo nggih. Nggih, impun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Pola ros pikiro kulisa teli wese li ambli makhlu uk tata kulisa di yakohu koli Bismillahirrahmanirrahim. Walu anakul anakku sirot wa adilu aku ti adi balu abli jabi'ah. Bismillahirrahmanirrahim. Walu anakul anakku sirot wa adilu aku ti adi balu abli jabi'ah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, sedherek kula iki uga kula sedaya iki paringan slamet, paringan lancar nyambi gawene cepet rezekine. Ya Allah, kula nyuwun juga kulo sekawan niki paling ana selamat paling kita jang umur lancar rezekine baru umur ya Allah. Amin. Ya Allah Gusti kula nyuwun matur yuga sedaya niki paling ana selamat lancar sedaya. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Assalamualaikum. Pun. Waalaikumsalam. Pun. Wis. Pamit riyen sehat-sehat jenengan nggih, wis. Anake akeh, tenang wis. Masih ora rene rada suwe, anake akeh. Yo. Dulur-dulur wis alhamdulillah yo kulo berkahi sosmed lur. Berkahi sosmed. Dadi mlebu ning sosmed, mlebu ning HP akhirnya akeh wong apik, banyak orang baik yang datang mengunjungi mae, ngekeki rezeki alhamdulillah. Yo wis awake dhewe saiki lanjut nyambangi simbok-simbok sing ning dhuwur gunung kono. Yo. Kita pamit, dongakno lancar kabeh. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Main boy.
Namanya bawa di luar gunung lu ayo. Ya. Melo aku terus ya. Iku medane. Tutno cak budi terus ya. Yo, kita lanjut. Ayo Mas ya.